Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu wasa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati zatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula panjenengan sedaya nampi pinten-pinten peparing saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami ngempal pinarak sami sareng-sareng nderekaken pengaosan menika. Mugi-mugi yen kita sareng nderekaken pengaosan menika saged dados sababipun kula panjenengan sedaya ningkataken amal ibadah, saged ningkataken ketakwaan keimanan kula panjenengan sedaya, tegesipun dados ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Terus saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan wa yunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran mawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumma Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, terus sedaya contoh-contoh soal tata krama iku wong saya langsung kula aturaken niku nyangkut soal rasa sing pun mancep teng manah. Rasa keimanan, rasa taqarrub, rasa sing muncul teng manah terhadap Allah niku dos pundi? Niku sakjane sing ajeng munculke krentek pertimbangan tumindak sing badhe kita lampahi. Nalika rasa sing teng manah niku rasa dosa. Iki mesti tumindak sing njawi nggih. Tumindak sing kangge ngilangi dosa. Tapi lek rasa sing enten niku rasa santai-santai, ngentengno. Jadi nggih tumindak jogone nggih blonjom. Alah ngene kok. Nah, yang ahli tasawuf niku sangat anggenipun ngerti-ngerti soal tata krama niku. Mungkin niku nyangkut soal rasa, nyangkut soal rasa. Mula wonten mriki terusipun dawuh
Insyaallah mangke badhe dipun jelasaken langkung panjang lebar malih ingkang digayutan kalih masalah napa didik nafsu didik syahwat menika ngoten dipun dawaken wasatati lan bakal teko insyaallah taala pamun wasaken sapa Allah taala apa sing bakal teko kaifiyatu mujahadatin nafsi cara-carane didik nafsu ben iso tata krama niku carane terus pundi insyaallah badhe dipun jelasaken langkung panjang lebar malih bijih menawi sampun dumugi dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah dawuh laula mawadin nufus mata haqqaqa sayrus sa'il inda qaulihi ana sandinge dawuh Sahibul Hikam niku Syekh Ibnu Athaillah dawuh napa dawuh mata haqqaqa laula mayadin nufus lamun ora utawi ana pira-pira lapangane pira-pira nafsu mata haqqaqa ora dadi nyata apa saurus sairin perjalanane pira-pira wong kang pira-pira wong kang suluk lunga tumuju marang Allah Subhanahu wa taala titik lah maknos iki langsung datang pembahasan soal tata krama. Terus mungkin nuwun sewu jenengan nek pengen ngertos sakjane dasar filosofi ini apa? Kadang-kadang enten tiyang sing nekuni thariqah, nekuni zikir, nekuni tasawuf niku kok sampai sedo mboten kersa nikah. Apa kuwi ora klebu nggone dawuh Rasulullah faman rohibaan sunnati falaisa minni. Nggih. Iku dhisik ojo kesusu nuduh ngono dari satu sisi kaya-kaya ngono tapi piyambake kan durung rumangsa aja nganti mboten kok berarti mboten purun nikah jane piyambake nggih purun nikah niku tapi piyambake nunggu sampai nikah kuwi sing njaluk aja nafsune nikah niku sampai sing njaluk niku atine nikah ya boten turun nikah lek namung nikah wenang nikah sunat ya mbake kepengin nikah niku nikah wajib nikah sing nek ora nikah bubrah kabeh secara total baru dia mbake budal nikah karena nafsune mboten napa mboten melek lho men saya iki langsung gak cerita nggih bare cerita itu nak ning ngaji cerita Nabi Yusuf itu jane nuwun sewu secara nurani secara watak manusiawi tanpa nabi nafsune kan sampe mawon sakjane kabeh wong niku duwe nafsu sakjane Nabi Yusuf kali Siti Zulaikha niku padha senenge Nabi Yusuf nggih Hamad bihi wa hamad biha wonten iki lek teng ayat Quran hamad terus nejo saka Zulaikha bihi kelawan Nabi Yusuf suwali wa hamalan ya wis duwe sejo saka Nabi Yusuf biha kelawan Siti Zulaikha tapi karena Nabi Yusuf niku dijaga Allah nggih karena putrane Nabi sekaligus panjenengan arep dadi nabi laula an ra'a burhana rabbini wa karena kalih Allah diparingi burhan kekuatan burhan sing nyata enten sing seweneh cerita sakjane nalika diburu Siti Zulaikha teng jero kamar niku jane nggih secara nafsu ya melek tapi pirose niku rumangsane niku teng lawang niku ditunggoni abahe ngoten teng lawange kamar niku rumangsane enten Nabi Yakub nggih terus mungkin jenenge ditunggoni ya mlayu wedi ngoten lha sing Siti Zulaikha mboten ngerti-ngertine wong nek ndelok corot mata selama ini kan jelas kamu itu punya sesuatu pada saya begitu pula saya juga jelas sudah menyatakan bahwa aku punya hasrat padamu nah kok sekarang dunadaan kamu lari mau mencolot sendiri ya tak gandoli kan gitu
Ada. Nah, tapi ketika nuraninya yang tumbuh, nurani kebenaran, bukan nafsu yang tumbuh, maka burhannya hilang. Ya, burhannya hilang, nafsunya kalah karena burhannya datang. Nah, tapi akhirnya kan dia panggil dados garwane. Tapi terus mungkin ceritanya nanti Nabi Yusuf ngantos dados garwane Siti Zulaikha malih. Nah, niki nek teng waliman sering kula critane niki, teng waliman sering kula critane. Teng kitab Nazatul Majalis niku enten cerita soal niki. Jadi nalikane peristiwa napa Nabi Yusuf sampai dihukum pinten-pinten tahun niku kan ya. Sampai ngono niku sinten Ibnu Aziz niku terus sedo. Nah, ngene kitab niku diterangne Ibnu Aziz niku sebenarnya ngomong rapate iso nelesi bojone. Di bidang pemerintahan secara taktik politik kenegaraan memang dia negarawan ya, ulung. Tapi dalam hal rumah tangga istrinya tidak pernah merasa puas. Nah, delalah ning lingkungan kepatian, dan lingkungan kepatian ini yang budak ganteng. Ini wajar kok ya. Sing lanang sibuk ning kantor terus, mulai ya lah apa, ya ora iso apa-apa, ibaratnya di sawah atau dipaculi. Gitu aja. Mungkin ora iso macul ya. Ora iso macul. Dan delalah nek tukang macul sing terampil. Ibaratnya. Tetapi tukang macul terampil itu mek liwat-liwat tok mawon ya ora tau ngreken. Wong tukang macul niku sing ahli niku nek sawah bro itu lagi. Ya pengen macul kan ya. Ya mana nek sawah kok bro. Karena Quran tidak pakai hamad bihi wa hamma. Ya. Itu secara nafsu. Tapi secara taklif mukallaf, secara fi'lu tidak pernah terjadi. Oh, ngoten niku jenenge maksum. Maksum terjaga ngoten niku. Terjaga. Ah. Krono niku akhirnya kali Allah terus sampai dihukum 7 tahun barang niku. Niku didik tata krama ngoten lho nggih. Niku. Terus nah, nalika niku Ki Abdul Aziz sedo. Sedo. Nah, menurut hitungannya Siti Zulaikha, satu-satunya penghalang Yusuf tidak mau menerima saya kan, ya burhannya itu karena secara hukum jelas nggak boleh. Kalau saya itu istrinya orang lain kok, Mesir orang lain. Wah, karena suaminya sudah meninggal, menurut hitungannya Zulaikha, berarti penghalangnya sudah tidak ada. Cara asalnya hukumnya haram, upama saiki rabi jadi halal. Berarti oleh. Nah, pun delalah karena Nabi Yusuf niku berjasa punya konsep ekonomi yang jitu. Sebelum krisis itu Nabi Yusuf sudah punya ramalan, ini Mesir akan terkena krisis selama 7 tahun. Maka sebelum krisis kita harus siap-siap. Krisis dunia nanti akan muncul selama 7 tahun, dan sebelumnya akan ada kemakmuran di Mesir selama 7 tahun. Nah, oleh karena itu untuk menyelamatkan ekonomi Mesir sebelumnya harus digencarkan. Harus digencarkan ini penanaman pertumbuhan yang luar biasa untuk swasembada beras. Tidak perlu ekspor beras sebanyak-banyaknya, ekspor jagung sebanyak-banyaknya, ekspor pokoknya sembako itu harus cukup. Nah, saya itu nalikane niku jadi menteri, diangkat jadi menteri ya. Jadi konseptor ekonomi sekaligus jadi pelaksana kebijakan ekonomi Mesir saat itu. Sibuk sangat. Karena sibuk dan tumbuhnya rasa tanggung jawab, wis gak ngereken Zulaikha nah. Wis gak ngereken mana lah Zulaikha putus asa. Terus secara
diam-diam walaupun dia janda seorang perdana menteri minggat saking kepatian. Saking lingkungan rumah patih minggat. Wis ora ana sing digawa kejaba klambi sak pengadeg. Lunga sak paran-paran, akhirnya dadi wong gembel menjadi tunawisma. Yo ngoten. Dulu wong niku pancen nek wis kadung atine jibuk sumpek terus ngenteni kesadarane wong sing lali niku lagi suwe. Sampai Siti Zulaikha niku istilahnya nyembah brahala niku sing diunekno mboten enten liya sing dijaluk kejaba brahala mbok Yusuf niku sampean sadarne ben kangen kula neh. Jadi itu sampai gonta-ganti brahala niku mboten kasil. Akhirnya wis purek, lah wis kok purek sana lah ora brahala-brahalanan, ora ngandel aku karo brahala. Nyatane wis dikai dupa sing wangi di nganu rena-rena wis. Panggah ae ora. Ora ngreken. Tak dukun kurang-kurang pancet ae. Ora ngandel karo dukun aku. Akhirnya, tapi terus apa artinya? Hidup itu ketika punya rasa cinta dan hasrat yang menggebu lalu tidak ada tanggapan. Apa gunanya aku ngramut awak ora nek sing ngreken? Di dalam hatiku tidak ada satu pun nama yang masuk kecuali hanya Yusuf. Tapi sayang Yusuf tidak pernah kelihatan memperhatikan saya. Blas, ora kaya ndek biyen iki kok. Buh, biyen ketok apa saiki roh apa kok malih ngono. Ya. Pun di Zulaikha niku terus ngloyong setengah stres. Stres, bun. Nah, Siti Zulaikha ngoten niku Nabi Yusuf naik daun, menteri masih muda, cerdas, prediksi-prediksinya tepat, gagah, menyelesaikan persoalan negara selesai. Wah, ampun. Nah, suatu ketika kan semakin menarik gitu ya. Semakin menarik tapi semakin gak ngereken. Wah, ini alah wis tengati loro ngoten niku. Dan tengati loro tenan. Kok kira-kira ben ora kenal ngono ora masalah. Mari wis tau kenal tunggal saomah ngoten. Saiki bangsa wis dadi menteri ngono kok terus malah ora ngreken. Iki ora kabeh ta iki. Wah, pun. Dan Nabi Yusuf niku Siti Zulaikha niku terus ngloyong niku pun wegah. Teng kota ngoten pun wegah. Jadi roh model kota ngoten wis jijik Yusuf kenal Siti Zulaikha. Mundak ngeling-elingi sing ora-ora. Mundak ngeling-elingi sing ora. Ya bae senengane ngluyur teng desa-desa ngoten. Suasana yang berbeda jauh nalika piyambake dadi bojone Perdana Menteri. Namun bayangne seorang mantan Perdana Menteri apa bojone Perdana Menteri terus urip ning desa kate. Uripe ngloyong ora duwe omah. Wong Jawa ngarani kabur kanginan. Kabur kanginan wis. Pokoke ya kesel turu ning gerdu, ngene wis pokoke jadi gembel ini apa? Gak tahu keramas, gak tahu apa. Lah ora pun ngoten niku masih asale wayu lak dadaan terus dadi elek. Iya nggih. Wis ora tau ngramut awal lah biasane nalika ning kepatian kan cara saiki titik-titik ning salon, titik ning salon. Cokot nyamuk golek obat. Tambane apa tipak cokot nyamuk iki salepe apa ben ora ketok cacat. Saat ini ora diramut percuma. Sebenarnya nguyur teng desa-desa ngoten teng gerdu-gerdu. Nah, suatu ketika wonten acara besar peresmian bendungan. Sing tinggi mengairi sawah kanan kiri Bengawan Nil disudet untuk mengairi sawah, semacam kanal atau irigasi ngoten. Irigasi besar
saking pengenalan. Bahwa programnya pancen program apa? Program pertumbuhan pertanian. Nah niku Nabi Yusuf kan ngresmekke. Disuwun supados ngresmekke. Wah, biasa to nggih, ada pejabat arep teko teng desa kan. Terus engko dirancang liwat kene. Nah, sing arep diliwati Nabi Yusuf ya dikai umbul-umbul. Terus masuk kota, masuk desa, ngoten mesti ana utus selamat datang Menteri Pertanian Insinyur Yusuf. Ini cara sakniki ngoten. Wah, lah ngoten niku Siti Zulaikha men menghindar. Daripada engko aku ro Yusuf sak kelebatan atiku lara, kono dadi pejabat mesti dikepung karo pengawal-pengawal, ya aku gembel ngene iki wis timbang ro atiku lara. Siti Zulaikha ngalih. Sing biasane gerdu sing dienggo lepas ya mbake iki. Niku dihindari wis gak ning kono, golek bisa liya neh sing. Kira-kira rancangane niku ajeng ngresmekno tenggulingi raya mriku. Upamane ngoten. Lha niku terus teng daerah kiwa tengene undi iki kok sak Selopura ngoten. Enten gerdu sing ngene lepas. Niku terus ngalih. Jadi Zulaikha niku terus ngalih, ngepose ngalih, mudak konangan lan mudak ngerti. Ngalih terus teng daerah Glegok mriki. Mergo liwate kan ke Jakarta arep ning mriki kan liwat Serengat niku. Lombae. Lan delalah niku jenenge Nabi Yusuf. Ya panggah nabi mawon, nggih. Niku nggih liya sing diliwati dalane wis apik-apik. Mula-mula dadaan niku ngalih acarane. Wis bareng resmekno, mulya niku mau liwat dalan sing dhek mau neh. Wis anu arep anu liwat Jombang ya, aja liwat Kediri. Surabaya kene liwat Pare. Wah, wis dalan iki liwat Glegok. Cara prosesnya ngoten niku. Liwat dalan sing mboten diliwati wau, delalah. Siti Zulaikha niku roh gebyare Nabi Yusuf dikawal pengawal ngoten niku. Jenenge wong atine kadung kantel nggih. Rusak klebat niku nggih. Bengokan spontan niku nggih. Spontane wong sing tau seneng kan. Posisi kaya-kaya tunggal sak omah niku bengok iso. Ngono ngoten niku. Dhewe pengawale bingung. Wong menteri kok dibengoki wong gembel kate. Lah nyelok ora nyelok Pak Menteri apa piye kok sok. Nah, karena memang ada rasa yang pernah bersemayam dalam hati. Wong Jawa unan-unane bisane aku pangkling rupamu ning ora pangkling suaramu. Lho. Upama kupingku pangkling suaramu ning rasane atiku ora kena dihapusi. Jadi Nabi Yusuf pansel pengawal mandik sik. Iki enek sing ora beres. Sapa sing delok iki? Niku lho teng gerdu niku lho. Parani kali Nabi Yusuf. Pansel anti Zulaikha. Apa awakmu iki Zulaikha? Ye, ora iso jawab. Bledesan dhisik. Untuk gak ngrasakno. Torone atiku pirang-pirang tahun lempet mergo kangen awakmu. Iya aku Zulaikha. Nah terus sifat ayu sing ben gemebyar ning awakmu kok puret ilang kabeh. Malah saiki rungsep koyo ngene iki ayumu ning ndi? Waduh. Dijawab oleh Nabi Siti Zulaikha. Sifat ayuku wis dipangan lara atiku. Di barana lara ati niku kaya kanker ngoten. Ati sing lara niku tidak iso grogoti sifat ayu. Jadi sifat ayuku wis entek dipangan lara atiku. Ngoten niku nggih nuwun sewu kadang-kadang sembrono wong lanang Bu nggih. Wis ora atine ngono kuwi kok yo ditakokne kok mentolo. Apa wis pisah suwe lan wis kaya ngene iki atimu yo ijik ngarep-arep tekaku. Lha piye kok kaya ngono kok ditakokno.
Napa wis suasana kaya ngene iki? Delala karo keadaan kita terpaksa harus berpisah kan. Suasana juga harus memaksa kita berpisah. Apa ya ngono kuwi cek ngarep-ngarep tekaku? Tapi perlu dijawab. Ini malah jawaban yang marah banget kan ini. Jawaban yang marah banget. Terus Nabi Yusuf ini suwi ngenteni jawabannya Zulaikha. Mergo ngelaran ngelasak nolorone ati sik niku. Tapi yang ditakoni dijawab. Ya iya. Zulaikha niki nggih. Jenenge wajan sing diarep-arep ya kata-kata kuwi. Moro-moro saiki ana swarga mengo ibarate ya dadi pencoloti. Jadi timbang-timbang tak jawab piye kok kanu. Tapi lek tak delok pertanyaane iki mau nek niate nglecehno aku tapi kok ya ora tak. Yes kesempatan mung ditakoki, aku tak jawab iya. Tenan bangsa dijawab iya niku Nabi Yusuf malah gelo pengen ngalih. Mergo napa wis ketok. Secara keumuran jauh berbeda. Ngoten. Enten sing cerita nalika niku Nabi Yusuf umur 3 dosonan, Siti Zulaikha pun umur 7. Nggih. Kathek wis mbambung pirang-pirang tahun. Nah, akhiripun nah niki kalau malaikat Jibril dipenggak. So, sikap sing mbok lakokno ngono kuwi kliru. Awakmu zalim iku jenenge mecin-mecin atine wong wedok. Kau memang ora usah takok apa yo ngenteni, ora usah takok ngono to, mesisan pas dibunga bang bablas ora masalah. Iki wis terjadi dialog, ketemu, suara ketemu pisan nawani panggonan. Piye kok moro-moro ngono besok. Salah besok. Gak oleh. Krana kowe wis nyalahi tatanan. Sing mestine kowe wong sing kudu netepi janji. Ibarate kowe nawani nalika kono muni ya malah mbok tinggal. Kowe saiki karo Allah dihukum. Hukumane napa, Bil? Kowe saiki kudu nglabi Zulaikha. Lho niki. Sampeyan bayangke seorang menteri gagah, ganteng, wis terhormat ya tak? Terus rabi legenda. Tuwek pisan. Niku cara nafsu nolak napa-napa. Nafsune mesti mundur. Ya nasib ya ngono. Ya lek biyen ngono. Ijik zaman aku melok ning kepatihan biyen ya. Ya pikir-pikir ngono. Saiki aku dadi menteri menang milih. Nafsu lho ya, nafsu. Jadi gimana buatan itu? Ketika nafsu sudah mundur oleh Allah, dipaksa untuk menikah. Sehingga pernikahan Nabi Yusuf itu semata-mata karena perintah, karena dipun perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama sekali tidak ada peran syahwat, itu tidak ada. Langsung terusnya tahu lagi. Enggak, ini sih enggak sama terusnya. Langsung Nabi Yusuf itu baru berpikir. Terus rasa berpikir itu tugas Yusuf. Mustah. Itu tugas Allah pengeran gue kon ngrabeni Zulaikha. Lah, kanggo mas kawine. Enten sebenarnya cerita zaman Nabi Yusuf niku sing kudu ngekeki mas kawin niku sing wedok. Sing ngantos sakniki sik kelaku ten India nggih. Sing tukang ngekeki mas kawin niku sing wedok.
Kanggo mas kawine yaiku keislamannya Zulaikha. Keislamannya Siti Zulaikha. Akhirnya saestu iki sing edap-edap itu ngene. Ketika Siti Zulaikha niku sampun mengucapkan syahadat, mlebet ngrasuk teng agama Islam, maka yang masuk di dalam hati itu adalah cahaya syahadat itu sendiri. Seketika itu pula seluruh hatinya Siti Zulaikha terhapuskan dari nama Yusuf. Yang masuk memenuhi hatinya adalah asma Allah itu sendiri. Sehingga Siti Zulaikha kaya wong kedanan Gusti Allah. Nabi Yusuf sing ganteng kaya ngoten niku menggah Siti Zulaikha gak enek apa-apane. Dan niku mempengaruhi tatanan fisik. Akhirnya Siti Zulaikha balik nomeh kaya bocah umur 16 tahun. Boh, ngene ibu-ibu lek kepengin balik ayu neh. Sembarang kalir aja dilebokane ngati, ndak rusak teng ati, iku mengke terus mantul teng lair. Jenengan duwe ati kok dikebuki toko, niku mengke ati sampeyan murat maring kaya toko ngoten. Duwe ati kok dikebuki kandang, mengke ati sampeyan murat maring kaya kandang. Tapi lek duwe ati kok dikebuki lafal Allah ngoten nggih. Pancaran cahaya dari asma Allah niku nggih memantul. Ngoten nggih sikap lahir. Niku ternyata dialami dening Siti Zulaikha. Kan nggih mboten tega Gusti Allah nek ati sing asale nuwun sewu kebek uyuh. Terus niki arep dadi kendi asale kebek uyuh, terus kendi niku arep didereh teng dhuwur meja sing mulya, mosok mboten digojaki. Mesti digojaki ta nggih? Diresi sing digojaki kendi mosok jero tok. Nggih? Yen jogone digebek anu. Lagi ngoten. Nah, kalau ada Siti Zulaikha niki ajeng dampingi seorang nabi. Loh, sekaligus menteri bisa hatinya dikebek kaya asmane Allah, ya betul mungkin lah enten asmane Allah kebek tengeriku terus ada ya asma orang digandani sisa jadi apa dia tego upama itu surat penting akte terus sama bismillah terus dompet lagi betul mungkin ya sing jenenge akte barang penting iki digunakan stok pap sing apik lah. Lagi ada? Ini mesti barang itu lah apik. Ini ya orang pantas lah ada ya lah. Upama terpaksa biadaya lah ini orang kok dalam rangka ngenyek barang ini penyelamatan. Jadi lah upama ini enak sing bantah. Alah omongnya Pak Imran gede abrus. Kau nyatanya tonggoku artinya tukang dikoro panggah halak. Oh, ini kudu nyelamat no. Jadi anak emas dia jadi tas kresek beneran dicolong uang. Oh, bener. Jadi wah, ilah gawe-gawe itu Pak Imran dikir terus jogo jadi ayu. Lho dene sampean wis dikir tenanane ngati kok jebone panggah halak niku nyelamat no. Beneran direbutan nah. Terus dia putu 5 terus latihan zikir baru dadak jadi perawannya yang kulit putune lah malah dia rebutan Joko-Joko ini kok rasih zikir nah malah bingung lah gini Siti Zulaikha karena yang terhikmah berarti dampingi Nabi Yusuf. Nah seketika itu Nabi Yusuf ningali Siti Zulaikha sempun nguli ayune nalika biyen ketemu teng kepatian ini kok berbalik sekarang Nabi Yusuf jatuh cinta kepada Siti Zulaikha enggak kena dimpet. Seketika itu Siti Zulaikha langsung diajak naik kereta kencana kementerian bareng-bareng
Karena wis maca syahadat kan berarti pun sah katanya. Wong bagian mas kawin nggih niku. Akhirnya langsung diadakanlah upacara besar-besaran. Seorang menteri yang berhasil menyunting seorang gadis cantik dari desa terpencil jauh dari kota Mesir. Padahal itu bekas majikane ora semua. Wis pegawai-pegawai ganti kabeh. Ibu-ibu dharma wanitane sing kono wis kena reformasi kabeh wis ora kenal sing Zulaikha sing orde baru biyen wis. Saiki ibu negarane ibu Sinta Nuriyah wis sing ning istana wis beda kabeh kan. Dadi Siti Zulaikha dadi orang baru. Dan itu akhirnya disuli. Nggih. Ora yo jadi menteri ya sibuk ndelalah saiki. Anu terus Nabi Yusuf minta cuti 1 bulan. Wah, untuk berbulan madu. Lalu niku Siti Zulaikha niku membutuhkan Nabi Yusuf genteng. Wis ana sing enten teng atine Allah tok. Betul yang terlihat Allah tok. Enten kepengin salat mawon. Betul kersa dahar, betul kersa ngunjuk, karena ngrasakno napa? Nikmate zikir sing pun mancep teng mana. Dulu bisa sampai Nabi Yusuf niku celok-celok, Zulaikha iki lho aku. Nggih niku sampean ten napa? Mosok ora ro. Nek kula tak salat riyen. Sekali sholat malah nemen jatuh cinta ning Allah. Semakin lupa kepada selain Allah, termasuk Nabi Yusuf dilalekno karo Zulaikha. Salate suwi ora barbar. Sampai saking boten kuate Nabi Yusuf ngempet nalika Siti Zulaikha ajeng madhek berangkat sholat, ruku diganduli sampai suwek. Ya, ruku diganduli sampai suwek. Akhirnya geger. Sampai niku ya napa? Kula niku nembe ngrasakno enak ibadah. Wong sampean kenalno asyhadu alla ilaha illallah niku wau, kula pun mboten wonten rasa liya kejaba namung pengen ibadah teng Allah. Ora sing ibadah kok sampean gandoli. Enggak, kowe iki tak rene tak kon maca syahadat itu perlu dadi bojoku. Lah yang dadi bojoku kok gak gelem ngadeni aku. Wau turu-turan. Terus malaikat Jibril dibalik. Dadi pendamai. Napa-napa gegeran. Jomono. Gegeran wis ngene sob ya, iki ngono. Nggih, madakne derajat sob. Cara wong bal-balan itu posisinya Zulaikha karo awakmu ke asalnya 2-0. Saiki digawe 2-2. Nalika kowe Islam Zulaikha icik napa isik dadi wong sing urung nyembah Gusti Allah. Saiki wis padha, iki cek 1-1 2-1 ya. Nah, kowe ben ora kelingan nalika kowe ora ngreken Zulaikha butuh awakmu kowe mlayu mlumpat sendila jur klambimu digandoli lak suwek lah. Lah saiki ya wis Zulaikha arep mencolot ning ngersane Gusti Allah mbok gandoli suwek rukuhe. Ya wis 2-2 saiki kan. Posisi seimbang. Lah ngene Zulaikha ya. Hanya awakmu ki judule karo Yusuf. Kowe sadar ora? Wong nikah Yusuf karo krana perintah Allah. Lah jare kowe demen ning Allah, nggih kowe demen. Lah nek kowe demen ning Allah, ya perintah Allah lakonono. Oh nggih. Lah kowe saiki diperintah Gusti Allah kon ngadeni Nabi Yusuf. Nah, akhirnya Siti Zulaikha niki oleh nandani kersa ngadeni Nabi Yusuf, ya mboten krana gantenge Nabi Yusuf ning krana diperintah Gusti Allah. Semono ki Nabi Yusuf nalika nikah teng Siti Zulaikha nggih mboten krana nuruti syahwat kesenengan, ning krana diperintah Gusti Allah. Niki.
salah setunggalipun carane Gusti Allah didik tata kramane ati niku nggih cara seperti. Nggih. Lah kanten sakniki soal nabi nikah menikah niki banyak menjadi bahasan yang serada napa? Serada unik, serada antik nggih soal nikahipun tiang-tiang sing dimeneguni tasawuf. Udah, wali hadal makna. Lan krana iki pengertian maknane ngugemi tata krama. Karohu. Ngoten. Karohu. Padha napa geting sapa ulama ahli tasawuf. Karohu padha geting sapa ulama ahli tasawuf. Padha geting atas wijaing rabi soal rabi ini wow ahli tasawuf ini ulama-ulama itu sing padha gedeng mau rabi ini mboten kok krono soal wadak soal rabi niku karena dibalik rabi itu banyak soal-soal yang perlu penataan hati yang lebih lanjut untuk mempertahankan tata krama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Persoalan ini karena saking tawadhuke para ulama sing mendung perkara ati niku, kowe rumangsa aku ki gak mampu. Nek sampai ketunggalan wong wedok, apa iso aku gak berpaling sangka Allah yen ngrahatekno wong wedok? Mampu ora aku lho. Niki men saya bolak-balik sama aja kesusu niru. Wis ngono bojoku tak pegate de bahwa aku mendahule mboten. Ini enten makom ini makom sing pun masuk terus soal rasa sing pun mendalam terhadap Allah. Oke. Ini bodoh sengit sapa ulama atas wijaing tapi min darurat kelawan saking tanpa darurat. Kalau toh dia harus menikah itu dasarnya karena darurat. Artinya darurat itu kalau tidak menikah rusak dan bubar kabeh. Baru dia mau berangkat. Berarti berangkatnya nikah karena diperintah Gusti Allah. Ada sekedar nikah sing sekedar ngono nikah sing incap-incip ngoten niku. Menurut daruratin saking tanpa darurat muhaqqaqatin kang wis nyata darurat lek akeh darurat sing golek gak ngene aku ngene ngene golek ijik muni gek ngono tak dereng kan darurat dereng muhaqqaqah darurat yang sudah menjadi kenyataan bukan darurat yang baru dugaan. Nah kata kalau sampean itu kan darurat dugaan tidak wah lalu aku radio sepeda sengsara ini bisa dugaan jadi padahal radio sepeda rita jadi orang sampai mati jadi ukuran darurat itu lah cara fikih loh. Cara fikih itu sampai mati. Darurat itu sampai mati. Cara fikih. Lah cara wong tasawuf darurat muhaqqaqah itu sampai atine ora gelem ibadah blas. Mungkin nafsu itu sosok jegot loh, Bu. Nafsu itu gak dituruti sosok iso boikot, jegot, momah tenan jejak ibadah. Nah, bersama itu perlu suatu ketika ya dituruti lah. Mula lajeng sasungalipun hikmah kebijaksanaanipun Allah napa parposo dikongkon bodho sedina kare haram mangan ini ya nafsune ben oleh nggon. Per disengsara sakwulan kok pangkat butuh-butuh ramangan. Betul lah disuguhi Gusti Allah kudu di mau. Nah, pun Waqat qalu lan teman-teman wis padha dawuh sapa ulama. Man utawi sapa wong iku wafaqa nuruti sapa man syahwatahu ing syahwate man. Adina mongko dadi ilang apa sesuatu benunge atine man. Sapa wong sing nuruti syahwate, nyocoki syahwate,
berarti atine gak iso bening. Ya mesti dong ya. Mesti enten wong pengen enak jagungan karo bose. Kok tuh moro-moro nuruti kepinginane pengen mangan roti. Ya senajan roti iki disuguhne ngoten lho. Dan pas serius-serius diomongi terus sama juga roti terus cawe-cawe kemudian terus. Lah kecuali lah wah itu udah dipangan pas ora patek serius lah monggo tidak. Dan monggo wong sing belajar noto ati teng ngersane Allah niku Allah mboten tahu gak serius. Serius terus. Ini persoalannya. Serius terus. Mudah. Waqala lan dawuh sapa badhe setengah ulama manutai sapa wong iku hamma nejo sapa man. Lho. Oke. Liwatan ya. Sing beto kitab lagi liwatan jenengan. Gawah Pak. Liwatan pirang-pirang garis kok. Menengah. Wah, kadung serius nih gua. Gini kenapa? Gini kenapa toh soal rabi mawon kok ngenteni darurat muhaqqaqah. Berarti berarti wong ahli tasawuf itu gedeng karo soal nikah. Kadang-kadang iki digo fitnah. Cara sakniki enek koran digo nuduh wong ahli tasawuf sudah melenceng dari ajaran Rasulullah karena ahli tasawuf tidak mau menikah. Wah, dan cara koran ini metu berita ngoten ditulis gawe gede ngoten. Tasawuf itu sesat karena tidak mau mengikuti jejak Rasulullah. Hadisnya ditulis Rasulullah bersabda, barang nikah itu adalah sunnahku. Barang siapa yang tidak senang kepada sunnahku maka bukan golonganku. Karena bukan golonganku diterus dhewe. Maka karena bukan golonganku maka dia bukan umatku. Kalau bukan umatku maka halal darahnya untuk dibunuh. Wah, akhirnya sing gak rabi-rabi melok tasawuf dipateni kabeh. Ya repot banget. Ya lho, kenapa niki mboten kok soal nolak hadis Rasulullah, mboten. Dia tetap sebenarnya ingin mengikuti jejak Rasulullah itu. Justru saya menghargai jejak Rasulullah. Kalau toh saya menikah, ya rasa menikah saya kepengen seperti rasanya Rasulullah menikah. Jangan sampai dorongan nafsu dan syahwat. Nah, sementara saya merasa yang punya nafsu saya kok. Saya merasa bahwa nafsuku itu belum bisa seandainya nanti saya dijejeli wong wedok terus atiku gak melengak, aku jauh bisa. Wah, niku li anau krana sak temene nikah sing tanpa darurat iku innama yuksadu ing mesti disejo nikah bidalika kelawan kono-kono nikah apa sing disejo qadha usahwatihi nuhoni ya memenuhi syahwate murid ya buluhu nahmati hilan tegese tau mekane utawa nekani apa nahmah niku wis penak emang kebelet wonten mawon lah buluhu nahmati hilan nuruti kebelete murid. Kowe sekedar dorongane kebelet sing nafsu. Hanya karena memang kakek mangan banjur gizi vitamine meningkat, banjur ini bidune meningkat, sehingga nafsu syahwat seksnya itu menyentuh pada saraf-saraf otaknya, sehingga lalu terdorong dia untuk benar-benar ingin melampiaskan nafsu seks itu. Kalau dia menikah pasti dorongannya karena untuk memenuhi kebelet itu tadi. Berarti dia orang nyembah Allah nikah, orang krono nuruti sunnah Rasul, tapi nuruti tuntutan syahwat. Ini aja sunnah ini gitu. Oleh-oleh ini ngoten. Nah dari sini, iya, lalu waktu zaman ini. Tapi oleh kabeh, wong urip dikongkon niru
wanita sapa lak rusak. Sedangkan ini sapa? Orang ini. Kalau toh ada orang wanita sapa dipaksa oleh gurunya, tidak semua murid. Pasti beberapa murid saja yang dipandang oleh gurunya penting untuk tidak menikah. Loh, mesti ngoten mboten kok kabeh. Nah, temen iki lah wong nikah niku lek mung sekedar nuruti syahwat, nuruti kebelet. Wa zalika uta mengkono-mengkono nuruti syahwat, nuruti kebelet iku fidorori wa zalika uta mengkono-mengkono nuruti syahwat fidorori ing dalem padha-padha madorote bihi ing dalem kelawan sapa murid iku bimanzilat ismi kaya madorote kedudukane racun alkotil kan bisa mateni. Itu namanya kan sudah membunuh kesadaran ketuhanan. Wong ini persoalan ibadah itu kan sebenarnya ingin menduduki sebo sowan berposisi sebagai hamba yang sebenarnya hakikat kehambaan artinya ketundukan tangguh, ketundukan total kepada perintah Allah sampai motivasi pun tidak mau kalau motivasi itu bukan Allah yang memotivasi. Nah kalau syahwat hanya untuk memenuhi apa? Nikah hanya untuk memenuhi syahwat, nikah hanya untuk nuruti kebelet, itu namanya lah didorong oleh syahwat. Jenenge lah malih. Napa? Ora lillah. Li syahwat. Nah itu namanya sudah menghilangkan posisi kehambaan. Itu sama dengan racun. Nah kecuali sama nimbangnya terus nimbang. Lalu nimbangannya gak nabi terus gak rabi terus blenyak ning kompleks. Nah ini jenenge nimbangnya coba nimbang. Jauh, jangan kamu timbang. Beliau itu ulama-ulama salaf itu wis gak mikir ngono kuwi. Wong wajib karo haram wis ora dipikir. Mergo wajib karo haram itu jelas-jelas sesuatu yang manyen secara manusia harus terhindar. Ngoten lho nggih. Karena apa itu wis ngukur soal motivasi penghindaran. Lho, sampai ngoten. Ora soal menghindari. Tapi aku menghindari sing tak wedeni apa? Lah aku menghindar sing tak wedeni ning krana wedi dilokne wong. Nah, iki berarti atiku cek rong nyembah Allah, sik nyembah wong. Mane sajane ngenteni kapan supaya nikah itu betul-betul menjadi darurat. Artinya kalau tidak menikah bubar kabeh. Baru itu nanti berangkat. Betul. Nah baru barisan ini dugi wau wakot kolu teman-teman tahu sapa ulama man wafaqa syahwatahu adima sopwatuhu sapa wong sing nuruti syahwate berarti kejernihan rasa keagungan Allah, bahkan kejernihan rasa bahwa melangkah itu harus perintahnya Allah itu menjadi hilang. Kan benten ta jenengan nyapu krana panjen pengen nyapu omahe ben resik karo nyapu krana arep diopahi permen ngoten nggih. Rasane benten ta nggih. Nek bentuke padha persis, rasane sing beda. Ayo itu. Iya. Wa qala lan tahu sapa badul setengah ulama man hamma man utawi sapa ku hamma nejo sapa man bisa ing kelawan suci-wiji nikmat lima rupane barang abah kang wis menangaken ing ma apa al ilmu pengertian syariat. Nanging pendorongnya sing dadi soal pendorongnya lho niki. Barang siapa yang menginginkan sesuatu yang sebenarnya sesuatu itu masih menurut batasan ilmu syariat masih diperbolehkan, tapi sudah dibahas sudah barangnya, tapi alasan mengendaki itu apa? Ternyata alasannya talawudan, karena pengen gula enak-enakan. Ora kok krono
iki barang sing disuguni Allah tak nggone krana sing nibahahno iki ya Allah, sing menangno iki Allah tak nggone. Ngono tapi krana sekedar aku kok kepungin kok to tak paranane lho lak benten. Benten tetep benten. Jadi ana wong ana aja suci-suci sing diwenang lho ning niate krana talazuzan. Oh tidak. Niki lho. Oh kita mongko di hukum sapa man bitadyi'il umri kelawan nyiak-nyiakna umur. Malah umurnya sia-sia. Bukan apa sekedar dia seneng-seneng. Sing model ngoten itu mesti ibadahnya sudah. Kalau ibadah sing nek napa sudah terus ngramut bojo niku nggih ganjaran. Iya. Tapi motivasi awalnya kan sing dorong syahwatmu. Nah, waktu muntak dia seneng-seneng. Wa qaswatul qalbi, wa qaswatul qalbi lan dihukum kelawan atas hati. Iki mesti atine dadi atas. Nggih. Senajan wis genah-genah salah niku nekat bener mawon. Nekat bener mawon. Krana wis nejo. Jenenge nejo niku dilono lamun angel. Wa ta'abil hammi lan kesel duwe cita-cita bidunya kelawan dunia. Akhirnya wong niku disibukkan sampai kesel. Mergo napa? Angen-angene ngambyah ngurusi dunia terus mergo kawitane nglakoni apa-apa ora niat ibadah, tapi kedisian nglakoni apa-apa krana dorongan nafsu, dorongan syahwat. Nah, akhirnya nuwun sewu sampai tua ngono iku wae ora barbar mara-mara mati ngoten lho. Wa qala Abu Sulaiman Ad-Darimi radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min asy-syarri kullihi wa min al khairi kullihi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi